Mesti medhon arep jeding. Orang jeding aku gak nyanyi ngene iki disalang ngene YouTube ala. Oh, ala rupamu larang gawe wedak yo elek. Lek nyanti lek pasar. Alise ilang. Kowe iki karo adikmu padha, Bang. Kaceke awakmu ki irenge menges ora. Nek adikmu ireng dop. Malah ngedop. Nek Bambang irenge metalik kayak ngedop Dop. Anu, lagune mboten enten permintaan, Mas. Ora ono. Ora ono. Duet, Mas. Duh, iki apa to kok urung-urung duet iki? Duet. Apa? Ya sak serku ngapa? Aku ngudu. ora aku guyon. Oh, Allah. Apa? Wala kowe aja nesu, aja nesu. Aja ngono lek kaya rengkek. Kowe ro iwak rengkek. Ora. Didintingi Kang Mas, iki lagune percintaan. Percintaan. Ya sing mesra lek percintaan. Apa to ki lagune, Lik? Oh, alah. Apa iki sak tengane? Ayo. Kok anggreng biasane iki sing gragas sih sing lanang iki kok sing wedok ngopo Ben penghayatan. Rusak iki raiku ndasku iki peh. Mangsa aku. Wah. Ora lek untul. Kowe lagur ngatah untu. Lah wong dirijimu tekan telak aku ya biasa kok. Iki ditanggap lho, sing apik. Untuk kok kakak bengkak ke rumah kamu. Suara le ya.